kok keriting ini yo. Nah, iki lampune moncot ning son ndukur ngene yo. Nah, ndukure ono lampu sisan. Nah, saiki langsung lanjut menggo nang sebelah kaki iki. Nah, nang iki ono halaman depane. Iki ono tandone sisan. Loh, pentone Mas. Oh, tandone ready. Cara ngono ge stok banyu. Ben opo? Ben gak telat banyune yo. Ben stok ngantanen ngene. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, apa bisa masih? Kusen rek, aluminium, rai baterdas. Iki langsung nanggone area ruang tamune, ndukure lampune cemerwentel ngono yo. Wis aja kuwatir gak ngarah lugur. Ambek ono kaca ngono yo. Kena gawe penerangan siang hari, cara ngono menghemat listrik. Nah, nang kene iki wis ono jendela sisan. Iso dibuka tutup, ben oksigene mlebu metu ben lancar. Sijine iso dibuka tutup, sijine mati yo. Nah, saiki langsung lanjut rene. Nah, iki lawange slidingan ngene, pokoke gak usah dientekel, gak oleh gak apik lorong kok yo. Nah, iki nang nggone kamar tidur.